Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegaken cariyos pamundutan humor ingkang mawi ira-iraan. Yuyu Rumpung Kurdo utawi Kembang Jaya Ngeratu. Dalang sarta pendhabuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangebrak katindakan Bapak Suhardi. Wondene Pranoto Pakliran dipun tindakan Roko Mas Reken Asmoro. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Pangrenggo busana katindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Sembrul Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan nggambaraken wonten ing kawedanan kemaguan. Wedana Yuyu Rumpung ing dalu menika dipun paragani dening Cak Sendor. Petinggi Kuniran katindakan Roko Mas Andi Prastio. Petinggi Kaligung kaparagani Adimas Abi Rojali.
Petinggi meteseh katindakan Dimas Bagus Suyanto. Petinggi sembian katindakan Dimas Eko Pranoto. Wondene para petinggi karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun nggambaraken wonten ing Jembangan kuda sewengi ing dalu menika dipun paragani Dimas Rokim Sanjaya. Senik katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati. Singo Nyidro penggede kedalon katindakan dening Bapak Mogol. Wondene para bebau karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan salajengipun nggambaraken wonten ing Maja Semai. Penewu Sukmayana ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Kencong Sari katindakan Mas Menik Widyawati. Wondene Kembang Jaya dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Dalang Sapa Nyono katindakan Dimas Beguk Wiyanto. Rayung Wulan katindakan Mas Diah Maharani. Ambarwati dipun paragani Mas Uut Sutriana. Wondene Ambarsari katindakan Mas Tata Wulandari. Ki Cekong ing dalu menika dipun paragani Bapak Ambeh Wahono. Jim Kolomambak katindakan Bapak Begek Ari Warsito. Kala muka katindakan Raka Mas Judek Prakoso. Kala Srenggi kaparagani Dimas Abdul Sutopo. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor Dimas Rokim sarta Bapak Mogol kanthi embanipun ingkang dipun tindakan siji arum somplak kabiyantu sisowak indah kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun. Serena
iku wedok. Lho kok saged? Iku katoke ketok. Oh, katok nang tak kanani katoke koti. Oh. Manyute. Ojo ditengahno cekeli intinge. Napa? Cekeli intinge. Ampun saru lho. Kananu. Wedono kok sarung. Intinge sinten? Intinge koti. Sikil. Sikile sekeli. Yo. Ngapa nunggu? Sikil apa nyekeli? Ya Allah. Ya Allah. Intinge kene kei. Manute ojo iting. Lah intinge sinten? Intinge koti. Iya coba lho. Aku nek bilang itu mo. Sikile koti. Iting. Saya lho. Mosok kosi duwe inting. Sikil. Sikile pasai. Sing cetok. Lah aku ini dem. Enak? Nggih. Ini lihat. Nggih. Ini awas. Nggih. Ini. Lolo. Halo. Ada yang mana? Ngoten mawon kok repot. Ngoten lho geger kok wong. Nak mata nak ngene kok melukot ono aku nak gebrak. Alah ide kecelakaan gini. Nyelakan no terus. Nah, ngene nak. Napa mulih? Aku bengok nang. Nggih. Kowe wedi. Nggih. Mbok dalani ngamuk. Nggih. No. Lho Apa napa? mboten derek? Alepmu iku mang ora ngamuk iki. Lah sing Napa? apa? Kowe ame nak bangkekno karo gending. Lho. Nah, Lho napa kok genteng niku? Lha ngene kula niku mboten sing bocor kok genteng niku. gending. Malah ngarani wong gendeng niku. Gending. Nih. Ini kecil. Nah. Udah yang ya. Nggih. Ngene aku gending. Nggih. Gentenan cici yang bengok. Oh, bengok siji-siji. Ya. Nggih. Ini anak tekono ya. Nggih. Menawi sampean gending, Oh, no bengok. bengok Siji. Cici. Udah nih. Ya. Paham nih? Paham. Oke. Jangan muka. Sah. Hei. Hei. Sah. Mana bener itu nyitak. Sipun mulih. Manu teh bengok itu orang bengok ono. Ya kan dikane kan bengok siji-siji. Manu teh orang bengok. Nyaut cici. Nah, nek aku gendeng, saut. cici. Ah, nggih. Gentenan ya. Nggih. Udeng nih. Udeng niki udeng lho. Paham? Paham, nggih. Jangan buka pola. Oh, ya, nào mày nói nó bỏ. Bây giờ cũng phải ố à, mình chừng anh rồi. Nhau rồi, ý gì? Đất anh chạy nhau, chị nhau, mà nó. Lah, sing cetha nek jenengan ngendika niku. Ô là terus aku mau nhau, chứ nó ô là. Jenengan niku nek sendika. Jauh, Pak. Nggih. Udah nih. Nggih, mudeng niki. Paham? Paham. Nek aku gendeng. Saut, manuk. Oke. Lunga muka. Parah.
jenenge napa niki? Idong ae sing gampang. Sing gampang. Parijoto napa nyaman? Barang jenengan yang penting kena dicekoki ya. Mungkin ketawang. Mungkin ketawang lho, ampun ketawang sing angil-angil lho. Nggak kulit yang gampang ya. Sing angel meneh gunjing niku nggih angel. Ya. Ampun ampun kuncing. Pelok apa sledro? Pelok. Wes ora nakok nek. Aku. Nggih. Nggih. Kayak menangan penting. Mesti nek Ya. nggih. Doan muka para Mergo gendeng sambal slering dibalik gendeng. Akmun nek. senggane bedhe. Goblok nek gak no. Boten. Ini kan di nek. Apa? Duitnya nih. Nah. Nih. Jangan yang itu kan. Mon, Orang kaya lagi. gentosan iki. Ya. Sowan kamu lupa.
Yang bandel apa iki? Gemes. Hei pun kirai Jawa. Ora apa ben utan cicek lah. Kanggo nyahat iki. Boten syarat nggih. Ya. Wis bar iki. Sampun. Ya cepulane iki aku rada ngantuk karikan. Karipan opo? Ya lek-lekan jakong ning gone maculis. Putrane iki tunatno. Ya. Buat apa boten? Heh? Buat apa boten? Aku nggak dikai undangan. Takon pani jakong produsen. Lah aku lesu ya golek teko-teko dhewe. Wis bro. Ya Bu. Pentinge cici-cici no ono. Mumpung ono waktu cek lodan. Kowe ngomong nomor ngomong apa kebutuhanmu yang ya? Dan nggih. Ya, Menawi desa Sembian iku jane iki mboten kekirangan apa-apa. nyembian Nggih. Nanging niki ra wancine wanci Jawa, wanci urat. dan Kula niku kuatos. Adakane bocah cilik ngoten niku ra seneng kecek. terus Ngawekani menawi mangkenipun kathah penyakit nyamuk Aedes pilun napa niku lho. penyakit Lah nggih, demam berdarah niku lho. ya Lah, niku kedahipun dipun damelaken talut utawi selokan. jelokan Nggih, Ya, niku ya. nggih mbetahaken prabio ingkang boten kedhik lho. Nduk. ngomong butuh duit piro ngomong karo aku 3 telung apa 3 M. telung miliar Nggih. itu kabeh ngecekno apa nyak dukuan Niku desa Sembian niku ra enten 9 desa. Nggih 9 dukuhan niku. dukuan Lah nggih mengke disebarke, digunaake kersane sedaya masyarakat desa Sembian niku pikantuk ngoten lho Ndoro. ya wis gaman kowe gawe tulisan Proposal proposal dipun inggahaken foto kabeh sing kira-kira ana dikai celokan Nggih. unggahno ning panti Prabio ngaten. Nggih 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 nggih. Sampeyan Nggih. lanjut Asing kula niku pun dangu piye damel proposal kuwatur Tindorotono. ning ndi Lah nek karo rumiyin kula nyuwun bantuan ngenani margi. dalan Margi niku dadi aspal. Kaligung sak menika niku dalane pun rusak. mesti kali gong wis Nggih, dalane wis rusak dalan pun rusak. ojo mbok bangun Lho, umpano atur terus rek lemah anduri gendang Tapi kok ketinggi kok goblok kok gak gelem ngomong lho kula yen niku pun dangu Iya, weh. Nggih. ah ngantek kelalek Napa proposal kula ketali disep. Sorry iki mergo gak enek fotone sing kira-kira dalan dibangun Itu dibaleni direhab kei foto-foto dalan sing kira-kira arep dibangun Ya. Ning kula niku nggih mling lho Ndorotono. Mereka iki Menawi pun lampahan dalan Kaligung niku di aspal nggih to. Ya Kedaenten sing diliwati ampun diaspal sedanten. Oh no Lah terus Sing diliwati niku sing boten diaspal niku kedae dalan bocah. Lah dalan bonyah kok asal kelolong niku Karep kula niku dalan bocah sekolah niku. Oh. Ampun diaspal. Ngerokokan Nggih, sing dicor. di kaping Nggih. cocok kita kira kowe nyatet unggahno ning anti Prabio ya Oh, ngoten nggih. lanjut Nek lanjut kula boten beda kalian peti iki sebian. ya Leh ning iki musim regen. Penyakit nyamuk kathah, kula nyuwun sabian bidan. pindan Nggih, kira telu mawon. telu Nggih, bokeh ning dukungan apa ning desa sak desa. oh sak desa telu Nggih, dokter gigi pindah telu nggih. cocok engko omong karo dulur-dulur jaluk apa ae kondo karo wong-wong sing tak ada ya penanan go jadi Kami lagi, Kaleh. oh bocor, tak apa nih? Itu pendopo sampai tak tutup. Tadi gimana mengenge? Peseh, Mengenge, peteseh, mengenge, pekeke. petasa. Nek
desa Keteseh. Ya, Mboten butuh napa-napa. Terus? Wong butuh pemutihan. punya apa? Sepeda motor niki lho mati pajak. Ya. Iki wis dibuka. Nganti tanggal 31 Agustus. Apane? Nek, Mboten nonton omane iki. motor permintaan saya ireng abang ijo mboten nonton 14. Sing bos-bosne pemutihan. Manune montore mbok cek putih kabeh ngono. Iya. Ora telorong nanyem ngono. Ya wis. Sing ireng kenya dicat putih lebono ning gamping. Dia ada pajak iki sak urip mboten ditilang polisi. Ya. Apik. Kira tanahe dicaret ya. Nggih. Hah, ya. Terus, lho, Napa? ini lho ceklan. Kudune dikai kursi kosong sing iso tembek. Ngene kuda Jawa iki. Ya putra tetiane Apa kok. kalian tiangnya ora napa tuh ini kursi. Kowe ngerti ora? Kuda Jawa iki. Wah, Ora ngerti. Ning bareng ana wong prenti ngerti kuda Jawa iki budal mrene ora. Nek cek pasar lowo. paring layangi ben boten. Kowe tak wenehi malah boten rawuh. Mangkat kangge baju rapi kok. Ini. Kowe nyentak kon jaga regol ngarep. Itung petinggi. Kawan. Ono sing cici rumakan. Enten kapale. Uga suwengi. Kowe tau omong? Nggih. Nek uga suwengi tau mlebu ning kamare ndaramu ning tamane ndaramu. Kula ngerti dhewe. Tenan. Nggih. Wis kene. Iki engko nek ana jaran putih ndase blonteng ireng. Kuwi jarane kuda suwengi. Tanggung jawab, Dik. Wis, jago. Kiri. Kurang ajar. Bojone sampean, ya. Kalih kuda suwengi. Tak icengi omongan ngene. Ning ndi? Ning jero sentang, ning jero nyendang Di. Grok ya, Di. Ayo. Pangapunten ingkang ageng ndoro seni. Mbok kepiye wae aku tetep teko. Amargi panjenengan menika sesembahan kula, ndoro kula, mengki nek kula mboten dugi lak jenengan mesti paring duka. Aku ora paring duka marang sampeyan Kakak. Ing kene walaka wae ya. Kene apa sampeyan tak kon teko
ning kene jalaran aku tresno karo sampeyan Kakang. Panjenengan menika ampun gojek to, Ndoro. Kakang kudus kuwi kok ngarani aku gojek to. Tare wangi ampun nyelok karo sampeyan wis tale saiki kriki Kakang. Apa isih kurang trimo rasane atimu yen tak kondo tresno marang sampeyan. Nggih. Kula jane nggih mboten percaya nek jenengan menika tresno kalih kula. Apa aku rada kowe iki jan sampeyan ora percaya apa sing tak kandhakake. Mboten perkawis sampeyan menika tuwa niku mboten. Lanjut. Ning sing kula wedeni niku namung setunggal. Sopo? Panjenengan menika lak garwane Ndoro Yuyu Rumpung. Ah, Banjur jenengan nembung tresno kalih kula yen mangke Ndoro Yuyu Rumpung mangertosi njur kados pundi. yen to babagan bojoku iki wedono yuyu rumpung, ning kene mengko sing aku bakal tanggung jawab. Dadi sampeyan ora usah wedi babagan iki aku uga melu tanggung jawab. Jalaran sing miwiti tresno marang sampeyan iki mau aku. Napa saestu? Kuwi tenan aku ora bakal ngapusi apa sing tak kandhakake. Ning janji lho nggih. Janji apa? Menawi Ndoro Yuyu Rumpung mangertosi panjenengan ingkang tanggung jawab. Aku sing bakal tanggung jawab. Mergo aku sing miwiti tresno. Nggih, menawi kados ngaten Ndoro Semik Semua aku yang sampeyan wis nampa marang katresnanku, ya muwe aja ndoro, malah ora kepenak rasane atiku. lah sinten? Ayo diajeng apa sapa ngono lho Kakang aja kok ndoro. Ayo sampeyan delok aku ndoro. Katon iki ra katon katresnan kok malah koyo ndoro karo abdi wae. Nggih. Ya ngeten mboten sabasa. Ora susah basa. Ya pangapunten diajeng. Nah, Jane ngono ya sampean yen nembung tresno karo aku ora bedane apa sing tak rasake. sampeyan rasake opo kuwi Kakang? Jane ngono aku ya tresno karo sampean. Iya, Ning- apa tenan? Sing kula wedeni niku namung setunggal. Jenengan sampun gadah garwa. Wis to, ora usah kuwatir yen aku wis duwe garwa. Aku wis kondo aku bakal tanggung jawab. Yen to nganti mengko garwaku mangerteni tumindakmu lan tumindakku. Saestu nggih. Tenan aku ora bakal Ampun kondo-kondo Ya nggih. ora kok iso kondo-kondo. Yen ngono mapan kebeneran. Hah? Mumpung garwane sampean ora ana ning omah, Ayo tak ladeni tak ayo warai. padha andung Tak katresnan. warai Kakang ayo. Ayo ayo. Sepi. Ora ana wong ngene kok. Jebul kaya ngene rasane. Udan-udan kelon kok penake kaya ngene. Lagi iki aku ngrasake sing angete kaya ngene. Diajeng nggo ya rada dipetek rada digelem. Mergo iki udan-udan angete kaya ngene. Hei! Jo meneng ae piye? Syarat! Syarat! Aku jek kurang ayo yo tanduk diajeng. Ayo! Oh, enggak, gas. Antol bagus, kowe antol gendung. Kowe bojoku gelem dikeloni karo kutha tengengi. Nuwun sewu, Ndoro. Iya, Iki boleh minat siji. ben ora udan deh, aku tak dadi minat nyinggo. Ning rupaku yuyu rumpung. Mergo angger engko muni yuyu rumpung udan nek. Iki syarate kudu
ngono kowe wis ora seneng karo aku. Nggih mboten lho sampean iki. Ino iki kowe tak pegat. Sinar pegat. Ya.